warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih wonten ing video pasinaon basa Jawa. Pepanggihan malih kalian Bu Iva. Bertemu kembali di video pembelajaran bahasa Jawa bersama Bu Iva. Wonten ing video menika badhe dipun andharaken materi babagan Paromo Sastra. Paromo Sastra menika artine tata bahasa. Jadi ngilmu kang nyinaoni babagan tatananing basa. Wonten ing Paromo Sastra badhe dipun rembak babagan wanda, ukara, lan tembung. Jadi di Paromo Sastra nantinya akan dibahas bab mengenai wanda menika sebuah kata, ada bab mengenai tembung menika kata, lan bab mengenai ukara menika kalimat. Nglajengaken video ingkang kepungkur. Jadi melanjutkan video yang lalu, kita akan membahas mengenai ukara. Ukara yaiku rerencening tembung kang dadi wedharing gagasaning manungsa. Sampurnaning gagasan tinengeran ing ukara kang awujud cecek. Kak titik kanthi tanda, pitakon kanthi tanda tanya, penyeru kanthi tanda seru. Jadi ukara atau kalimat adalah rerencening tembung, rangkaian kata kang dadi wedharing gagasaning manungsa yang menjadi penjelasan dari gagasan manusia. Sempurnaning gagasan tinengeran ing ukara kang awujud cecek. Jadi sempurnanya penyampaian gagasan itu ditandai dengan tanda titik pada kalimat. Dipun lajengaken miturut kalungguhanipun ukara iku ukara miturut kalunggahaning tembung iku ana 3. Jadi kalimat menurut kedudukan kata. Kedudukan katanya itu dibagi menjadi 3. Yang pertama, ingkang angka kepisan menika wonten susunan jejer wasesa. Jejer lan wasesa. Jejer iku artine subjek, wasesa menika artine predikat. Jadi untuk membentuk suatu kalimat kanggo ndapuk ukara kuwi dibutuhke minimal ana jejer lan wasesa. Jadi dibutuhkan minimal ada subjek dan predikat. Tuladhane contohnya adik nangis. Adik menika minangka subjek, nangis menika minangka predikat. Ingkang angka kalih menika susunane wonten jejer wasesa lesan. Jejer kala wau subjek, wasesa menika predikat, lesan menika objek. Tuladhane Adi mangan tahu. Adi minangka subjek jejere, mangan kuwi predikat atau kata kerja wasesa, lan tahu menika objek lesan. Nah, ingkang pungkasan ingkang angka 3 yang ketiga ini adalah kalimat lengkap. Kalimat lengkap itu mengandung subjek, predikat, objek, dan keterangan. Nah, ngandhut jejer, wasesa, lesan, lan katerangan. Tuladhane ibu maos koran ing ruang tamu. Jadi contohnya ibu menika minangka jejer, jadi subjeknya. Maos itu membaca itu sebagai wasesa predikat. Lesane objeknya adalah koran. Katerangan ing ruang tamu merupakan katerangan papan panggonan atau katerangan tempat. Salajengipun ukara kalau wau ngandhut jejer wasesa lan lesan lan katerangan. Jejer nggih, ampun diwaca jejer, jangan dibaca jejer tapi bacanya jejer. Jejer itu adalah subjek. Dalam bahasa Indonesia jejer itu adalah subjek. Perangane ukara kang baku kudu ana. Jadi ini adalah bagian dari kalimat yang baku harus ada. Jadi ini adalah intinya dari kalimat itu harus ada jejernya, harus ada subjeknya. Subjek jejer bisa awujud pakaryan kewan, manungsa lan sapiturute. Lumrahe awujud tembung aran utawa tembung kang digawe tembung aran. Nah, biasanya yang menempati kedudukan sebagai jejer, sebagai subjek itu adalah tembung aran. Tembung aran menika kata benda atau kata yang
dibuat menjadi kata benda. Contohnya kata yang dibuat menjadi kata benda adalah kepinteran, kasugihan, lan sakiturute. Nah, ingkang angka kalih wonten waseso. Waseso menika menawi wonten basa Indonesia disebut predikat. Nah, predikat atau waseso iku peranganing ukara kang nerangake kahanane jejeg. Jadi bagian dari kalimat yang menerangkan keadaannya jejeg, keadaannya si subjek. Bisa awujud tembung aran, kriya lan kahanan. Jadi wujudnya waseso predikat itu bisa tembung aran, tembung di bahasa Jawa wujud waseso itu bisa tembung aran, tembung kriya lan kahanan. Nah, ingkang angka kalih wonten lesan. Lesan menika kalau di bahasa Indonesia objek. Jadi lesan itu adalah objek. Lesan ya iku peranganing ukara kang nerangake waseso, ngegenepi tumindake waseso. Bisa awujud tembung aran, kahanan, lan sakiturute. Jadi lesan, objek adalah bagian dari kalimat yang menerangkan waseso, menerangkan predikat. Bisa berwujud kata benda maupun tembung kahanan, kata yang menyangkut tentang keadaan. Ingkang angka sekawan yang keempat adalah katerangan. Katerangan yaiku peranganing ukara kang nerangake isining ukara. Jadi yang menjadi sebuah katerangan. Nah, yang menjadi catatan di sini lesan lan katerangan iku peranganing ukara kang ora baku, tegese ora kudu ana. Jadi ketika sebuah kalimat itu tidak memiliki lesan dan tidak memiliki keterangan, itu tetap menjadi sebuah kalimat. Tetap bisa dianggap sebagai kalimat, dianggap dadi ukara. Bedane menawa lesan panggonane ing mburi waseso ora kena dipindah, yen katerangan mapane bisa dipindah-pindah. Jadi perbedaannya keduanya ini boleh ada, boleh tidak. Lah perbedaannya menawa lesan, kalau objek itu tempatnya harus berada di belakang waseso, harus berada di belakang predikat. Tidak bisa dipindah, ora kena dipindah. Yen katerangan mapane bisa dipindah-pindah. Sedangkan keterangan itu tempatnya bisa dipindah-pindah. Keterangan bisa ditaruh di awal ataupun di akhir sebuah kalimat. Dipun lajengaken wonten ukara miturut wedharing gagasan. Ukara miturut wedharing gagasan menika sampun kita rembak wonten ing video kapungkur. Wonten jenising wonten ukara andharan atau berita atau kalimat berita, wonten ukara pitakon atau kalimat tanya, wonten kalimat pakon utawa kalimat ajnya, kalimat perintah, wonten ukara pangajak, kalimat ajaan, ukara pamenggak utawa pamenging, kalimat larangan, lan wonten ukara sambawa atau kalimat pengandai-andaian. Jika kalian lupa menawi para siswa sampun kasupen, saged dipun tingali malih video ingkang sampun Bu Iva share wonten YouTube. Nggih, dipun lajengaken ukara miturut tumindake jejeg. Jadi selanjutnya adalah kalimat menurut lesannya, menurut tempat lesannya. Dibagi menjadi dua, yaitu ada ukara tanduk dan ukara tanggap. Yang pertama kita bahas dulu ukara tanduk atau kalimat aktif. Ukara tanduk menika wonten ing basa Indonesia dipun sebat kalimat aktif. Ukara kang jejere nindakake pegawean, wasesane awujud tembung kriya utawa mawa ater-ater anuswara. Jadi kalimat aktif dalam bahasa Jawa itu adalah kalimat yang jejernya, yang jejer tadi subjeknya melakukan pekerjaan, sedangkan wasesane predikatnya awujud tembung kriya. Jadi predikatnya merupakan kata kerja yang mendapat ater-ater anuswara, yang mendapatkan awalan anuswara. Nah, selanjutnya adalah ukara tanduk, wujude ana loro. Nah, kalau ukara tanduk tadi kalimat aktif itu wujudnya ada dua, yaitu ukara tanduk tanpa lesan atau kalimat aktif intransitif. Contohnya
Niam nyapu, Nurudin turu. Jadi mereka tidak memiliki lesan, tanpa lesan, tidak mempunyai objek. Nah, ingkang angka kalih yaiku ukara tanduk mawa lesan. Ukara tanduk dengan lesan atau kalimat aktif transitif. Tuladhane niam nyapu latar. Niam menika jejer, nyapu menika wasesa, latar menika lesan sebagai objeknya. Dipun lajengaken wonten ukara tanggap. Nah, yang pertama ukara tanduk, yang kedua ukara tanggap. Ukara tanggap menika wonten ing basa Indonesia disebut kalimat pasif. Ukara kang jejere kataman pegawean, wasesane ketambahan ater-ater tripurusa. Jadi kalimat kang jejere ketaman pegawean yang subjeknya dikenai pekerjaan, sedangkan wasesane, sedangkan predikatnya ketambahan ater-ater tripurusa, mendapatkan awalan tripurusa yaitu dak ko di. Tuladane sate dak pangan, berarti sate dimakan. Latar disapu niam, berarti latarnya yang disapu oleh niam. Kopi diombe Nurudin, kopinya diminum oleh Nurudin. Jadi itu tadi adalah kalimat tanggap. Selanjutnya ukara miturut dapuane. Jadi kalimat menurut penyusunnya. Ada ukara lomba lan ukara camboran. Ingkang angka kepisan menika ukara lomba, kalimat tunggal. Ukara lomba yaiku ukara kang gagasaning mung siji, dene dapuane kaya ini, kaya kang kasebut ing tuladha. Jadi kalimat tunggal itu kalimat yang hanya memiliki satu gagasan. Tuladhane adik sinau terdiri dari subjek dan predikat, kasusun saka jejer lan wasesa. Ingkang angka 3, ingkang angka kalih jejer wasesa lesan. Jadi kalimat yang tersusun dari subjek, predikat dan objek. Budi tuku buku. Lajeng nomor 3, kalimat ukara kang kesusun saka jejer wasesa keterangan. Rumini sinau ing kamar. Ingkang angka 4, ukara kang kasusun saka jejer wasesa lesan katerangan SPOK. Menika ukara lengkap, kalimat lengkap. Satya nandur gedang ing kebun, wonten jejere, wonten wasesane, lesan lan wonten katerangane. Salajengipun ukara camboran. Ukara camboran menika kalimat majemuk. Ukara camboran yaiku ukara kang gagasane luwih saka siji. Mula perangan jejer keterangan luwih saka siji. Jadi kalimat camboran atau kalimat majemuk itu adalah kata yang memiliki gagasan lebih dari satu, sehingga jejer atau subjeknya atau keterangannya bisa lebih dari satu. Lumrahe mawa tembung penggandeng. Jadi biasanya dengan kata penghubung lan, sarta, dene, ewon dene, amarga, sebab, jalaran lan sapaneng bulanane. Jadi kalimat penghubungnya bisa lan dan, sarta itu juga artinya dan, dene sedangkan, ewon dene itu juga sedangkan, amarga itu karena, sebab juga karena, jalaran juga karena. Utawa tembung penggandeng mau diganti tanda koma. Jadi selain menggunakan kata penghubung bisa juga dengan menggunakan koma. Tuladhane Bapak mirsani TV yen ibu maos koran. Bapak melihat televisi sedangkan ibu membaca koran. Contoh yang pertama. Contoh yang kedua ada aku tuku buku, adik garisan, dene budi potelot. Jadi contoh itu terdiri dari 3 kalimat. Kalimat aku tuku buku. Kalimat kedua adik garisan, dene budi potelot. Itu dipisahkan dengan kata penghubung dene dan tanda koma. Nggih. Mekaten kala wau para siswa materi wonten ing video pasinaon basa Jawa babagan video ukara ingkang kaping kalih. Kirang langkungipun Bu Ifah nyuwun pangapunten. Sekian lan matur nuwun.